Assalamualaikum Lur, ayo maem. Iki mengki nyocok nih hawa lur. Aku masak sayur asem wi. Ya sayur asem, lawe tempe goreng ambek sambel ngono tok mungan. Monggo. Iki sayur asem kangkung karo capar. Iki sambele lur, sambel terasi. Karo tempe goreng. Monggo lur, maem, telap-telap emplok. Bismillahirrahmanirrahim. Lur, sambelnya menggoda. Bismillah. Seger banget lur. Tempe mendoan. Ini wis suwe nak lur.